Isuk-isuk ngene. Enake mangan apa ya? Wah, iku nek doro iku doro iku enak iku diganggu ah. Ganggu main tak goreng mari ngene. Oh, tak cekel. Luk. Cekel-cekel lo kandhane cekel-cekel Aku sing golek anakku nandi gawe kon. Tung ae banter tak kocar. Rul, ngamuk tarul. Bojomu lho, irul lho. Tak goreng esan. Ayo, Rul. Kejar-kejaran, ayo. Oh, tak kejar ayo kon. Anumu tak cokot san, ayo kon. Ayo kon. Engko kasih ocolan. Ora cilik iki melu wae. Nandi ki anakku iki. Nak, nandi sampe nak. Ayo kon tak cekel manik. Iya, udah jangan menangis. Oh, cekel-cekel kan Nandi kon tak kejar yo. Sampai kena anumu. Oh, arek cilik dikandani ngayal. Cekel-cekel. Rul, ngamuk tak Rul. Makane sampean dadi janda. Wis tak mari wis balik wis, gorekan. Balik. Yo nang balik kono. Ayo balik Kak. Wis tak balik. Bye.